Nggih. Duwe gawe nganti 3 dina. Kepara malah 4 dina ya, Mas. Jumat wingi nggih. Nggih. Iki wong apa to Pak Bayu iki kok sugih. Ya Anjir. Allah. Bot-bote nggone luri budaya kok, Mas. Netake putrane utawi ngitanke. Nggih. Petang dina duwe gawe. Nggih. Hiburane ya petang dina berturut-turut. Berturut. Penonton kok kaya ngene oke, mergo ya siji ana Mbak Niken Salindri. Nggih. Wong angka loro dalange dalang kondang Ki Alex Sabdo Utomo. Wah, Nggih. luar biasa. Luar biasa. Nggih, penonton kaya ngene oke iki ndadekke semangat sing nyambut gawe, Pak. Nggih, Mas, leres. Tenan penonton kuwebak pun wong kok sugih men kaya ngene. Dadi gelo aku, Pak. Lah kok iso? Ngerti ya sing nanggap wong sugih hak kentel rego ngene iki. Bola-bali wong ya sedulur kok. Anjir. Supaya nek esuk mben kowe munggah swarga, Nggih. tetep gadangane swarga. Sesuatu yang baik dan dilaksanakan dan ditindak nggih ta? Betul. Nggih, jenengan milih swarga. Ya ndang budal. Oh, kepleset aku. Pripun? Kepleset nggon menyegerakan iki. Gelem ditandur ya kudu gelem dipanen. Nggih. Mula tembunge mati hurufe M A T I. Tegese M, makhluk semua yang bernyawa pasti akan meninggal atau betul. mati. Itu penonton jutaan ini tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona, sang idola. Nggih. Nek cara tembunge iki, iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nggih. Idola Genduk Niken Salindri. Salindri. Kembang donga, Nduk. Ben ora rejeki. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu, mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu, mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Alhamdulillah la kaula wala quwata illa billah. Nduk, apa Pak? Bagya mulya kang sinedya basuki kang kaesti, jumbuhing rasa pangrasa kang sejati, mligine aku kelawan kowe dina semengko kasembadan sowan marang Mbah Makaping ana pidalem agung panjenenganing sedulur lanang ya Nduk, panjenenganing Mas Bayu Teguh Purwanto. Ngono ya Pak. Iya. Sarimbit kelawan panjenenganing Ibu Parti. Weh, ngono. Iya. Kang sembodo netepi marang darmaning sepuh ya Nduk. Ngono. Ngislamake utawa nyunat rasulake khitanan Nduk. Ngono Pak. Iya. Hernawa supit kena diarani titi kalungguhan iki marang Sang Bagus Krisna Dani Teguh Juniarta. Weh, ngono Pak. Iya. Muga wakil dewasaning sembodo ya kuwi mau dadi bocah kang miguna netepi marang darmane cunduk kelawan agamane ya Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Kalebu ya kuwi mau miguna tumraping nusa kelawan bangsa munggahe marang agama kang rinasuk. Weh, jumbuh kelawan idam-idamane wong tuwa. Weh, ngono, Mak. Iya. Titi kalungguhan iki sangka bombong seneng bungah rasaning panggalih. Nduk, ya kuwi mau rasa syukur marang nikmating Gusti Allah. Ya kuwi mau dibabarake kanthi pagelaran wayang kulit. Iki rangkaian saka acara sing wis ya mak dina Kemis kae pengajian utawa selawatan. Iya, sing asta panjenengane Kiai Haji Sopian Rias utawa Mbah Jambrong. Iya. Terus ingkang angka 2 ya kuwi mau campur sari ALX. Terus awake dhewe iki kang sowan ngabiwantara ya mak. Iya. Mah, matur nuwun yo, Nduk. Kaya ngono nggone nguri-nguri marang kaendaning budaya. Weh, yo ora mokal mak piyambake kuwi mau ngelingi jaman rekasane biyen. Oh ngono, Nduk. Heeh. Rekasane biyen ya kuwi mau direwangi lala apa gedhe nggone tapa brata satemanan kok kamoyan kuwi mau sak lumrahe. Sapa wani rekasa bakal ngunduh marang wae ngrasa sapa kang wani laku bakal tinemu kang tinuju. Heeh, bener kang dadi kandhamu, Nduk. Titi kalungguhan iki ora mung awake dhewe sak prikanca kang sowan ngabiwantara ning sinengkuyung ya kuwi mau pelawak-pelawak kondang. Weh, ngono. Iya. Widyawati kang hanjaying bawana uga kepareng ya kuwi mau ngregengke jroning sasana miwah swasana ing wengi iki, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Ing antaraning sapa wae ya kuwi mau Mas Gareng Tralala. Mas Gareng Tralala sing saka Surakarta. Iya. Mas Gareng Tralala sinambung ya kuwi mau anakku wedok. Wih, anakmu wedok. Heeh. Ya kuwi mau genduk Ajeng Niken. Genduk Niken Salindri. Heeh, genduk Ajeng Niken Salindri. Wah, matur nuwun. Gelem ya kuwi mau nderek nyengkuyung ngluri budaya. Ya kuwi mau mung sak awake dhewe dalang sing saka Gunung Lawu ya mak ora dadi boyo mengapa. Weh, ngono. Tenang kok, Nduk. Panjenenganing bapa ya kuwi mau Bapak Teguh kuwi mau tenan, Nduk. Bapak Bayu arep nimbali sapa wae kasembadan Pak Anom mbok 3 dina 3 bengi, Bayu Aji mbok 4 dina 4 bengi kelakon, Nduk. Ngono. Heeh. Apa to sebabe kur dalang alek? Sebabe apa? Kajaba rada ngirit. Merga ya kuwi mau ana bab sing ora iso diaturake. Ya kuwi mau nggone paseduluran ing antaraning aku kelawan panjenengane Mas Bayu, Nduk. Ngono, Mak. Iya. Wah, matur nuwun. Matur nuwun sing tanpa upama. Iya. Sowan ngabiyantara mring karasaning para punden ya, Mak. Iya. Matur nuwun kelawan penggemare awake dhewe, Nduk. Blek. Dina semengko ya kuwi mau mapan ana ing Kademangan Ngetrep kene. Weh, ngono, Mak. Iya. Ana ing Kademangan Ngetrep, Kecamatan Jiwan, Kabupaten Madiun. Iya, sembah nuwun. Panjenenganing Bapak Demang Ngetrep ing kepareng rawuh Bapak Demang Teguhan, Demang Sumberjo. Ya kepareng rawuh Demang saantero kepareng rawuh, Nduk. Ngono, Mak. Heeh. Panjenengane Mas Bayu kuwi mau akeh memitrane kok, Nduk. Ngono. Heeh. Tumraping Mas Bayu ya kuwi mau mungsuh kuwi mau siji kuwi mau kakean ning sedulur 1000 kuwi mau kurang, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Mungsuh siji kuwi mau kakean ning sedulur 1000 isih kurang ya, Mak. Iya. Kuwi panjenengane pancen ya kaya ngono kuwi. Iya. Mula kang saka kuwi, Mak, timbangane ana tembungan kakean gunem sing tanpa guna, dina semengko ditanjake dhisik. Tanjake dhisik. Ya kowe mau Mas Gareng, Nduk. Ya, diunggahke no panggungan. Sampatke to. Sembah nuwun. Nata ampekan. Ijih bapakku. Nggih. Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu macange Mbak Limbuk. Nggih. Bapakku, cintaku, sayangku. Alah, alah. Alhamdulillah. Alhamdulillah panggih malih. Dipertemukan kembali. Dipertemukan kembali. Panggih malih. Nggih. Dalu niki langkung seger, langkung gayeng. Nggih. Penonton melimpah ruah luar Nggih. biasa. Luar biasa. Wonten dalemipun Pak Bayu ingkang mengku gati. Injih leres Mas. Hebat, hebat, Pak Hebat. Bayu luar biasa. Luar biasa. Gawe pangeram-eram Pak Bayu wonten jiwan mriki. Lah nggih ta. Nggih ta, penonton kok kaya ngene akeh. Nggih. Jan mongko hiburane pun kawit 3 dina wingi kabare Pak. Nggih. Duwe gawe nganti 3 dina. Kepara malah 4 dina ya Mas. Jumat wingi nggih. Nggih. Iki wong apa to Pak Bayu iki kok sugih. Ya Allah. Bot-bote nggone luri budaya kok Mas. Netake putrane utawi ngitanke. Nggih. Petang dina duwe gawe. Nggih. Hiburane ya petang dina berturut-turut. Berturut-turut siang malam. Iki wong apa Pak Bayu? Sugih tenan ngene iki. Ya Allah, kok iso persis kaya kula netake anak kula niku hiburane nggih petang dina, Pak. Tenane. Nggih. Weh, ning senes wayangan. Lah napa niku Mas? Wong main ceki, Pak. Walah, alah. Golek cuk-cuke dilumpukke akhire nanggap wayang. Luar biasa. Wah, cara jiwang mriki pun mboten wonten kok, Mas. Mboten wonten wong. Mboten wonten. Mlebu larangan agama, larangane apa marentah. Nggih. Niku riyin nggen kula, kula dhewe kok, Pak, luar biasa. Mriki piyai agamis. Nggih, nggih, nggih. Agamis nggih, budaya nggih. Lire agamane ya kuat, ning budaya tradisi ya tetep tumbuh kembang wonten mriki. Tegese masyarakat yang hebat, nengenke budayane lan uga nengenke agamane. Tepuk tangan kangge warga masyarakat semuanya. Hebat, hebat. Penonton kok kaya ngene oke. Mergo ya siji ana Mbak Niken Salindri. Nggih. Wong angka loro dalange dalang kondang Ki Alex Sabdo Utomo. Wah, luar biasa. Luar biasa. Nggih, penonton kaya ngene oke iki ndadekke semangat sing nyambut gawe, Pak. Nggih, Mas, leres. Tenan, penonton kuwebak bleng ngeten iki umpama kula dalange wayangan kula barke sesuk jam 11 awan ngeten. Saking semangate. Semangat tenan. Kanca-kanca yo pleh sinden mulih karep Pak Alex dhewe nang kene angong-angong teko jam 11 awan. Lah nek kaya wong koclok. Lah ngene sedulur to? Oh nggih. Pak Bayu sedulur to? Sedulur kula. Lah dalah sedulur kok. Ya ampun, wong kok sugih men kaya ngene. Dadi gelo aku, Pak. Lah kok iso? Ngerti ya sing nanggap wong sugih hak kentel rega ngene iki. Bola bali wong ya sedulur kok. Kaya ngendikane Pake. Aja meneh kok sampean aku ya gumun kok. Lah iya. Lah wayangan lak mboten ming pisan to niki. Leres. Nggih. Bapak teng mriki pun ping pinten? Sampun ping kalih, ping 3 niki teng napa teng latar mriki. Ping 3 niki. Lah ping 3 niki. Nggih. Lho, pripun? Menawi kula mboten umuk. Nggih. Kula wonten mriki leladi nggene Mas Bayu niku sampun kaping pisan niki, Pak. Walah. Tak kira oleh ngetung, tak kira pirang-pirang. Pisan iki ning rasane kaya wis manjing sing dadi sedulur. Manjing seduluran. Ngoten, Pak. Tanpa paseduluran ora ana kamulyan, Mas. Leres. Kados ngendikane Bapak wau, Pak Bayu kuwi musuh siji apa? Kakean. Nggih. Ning nek sedulur 10.000 sih kurang lah. Sing kurang. Kula digelarke tata cara kitanan nanggap wayang betek-beteke mau golek sedulur Mas Bayu. Kula niku nggih ngoten, Pak. Rene ya gur golek sedulur. Tenane duit ngomah wis kintalan, Pak. Dadi nyambut gawe jenengan ikhlas lahir batin. Ikhlas. Tenan, Mas. Upama mboten disangoni. Alah wani tekak demit kene ora masalah. Nggih nggih. Dipun sesehani nggih, Lur. Nggih. Mas Gareng Tralala mangke mboten bayaran. Ora masalah. Lho, wong wis dilunasi kok saiki. Oh, coba nek aku ora eneng keterangane wong aku wis dilunasi kok. Ternyata Pak Bayu, Pak Alek iki nunggal dadi siji piyayi sing tanggung jawab. Nggih, Mas. Wah, lagi telepon langsung lunas dadi wengi niki mangke kula ya mau assalamualaikum. Kula nggih ngaten kok pripun. Oh, duit iki mung sarana. Nggih, Mas. Sing baku nggih pas seduluran. Nggih, leres. Nggih. Slogan kula kalih Mas Bayu kok padha niat atine. Lho, Musuh siji kakean gitu, sedulur 2000 10.000 isih kurang. Nek golek musuh ora tekan kene, nggen kula ngomah wis cemepak. Kok iso? Mara tuwa turu duyo ndase dadi musuh, Pak. Oh, nggih. Oh. Nggih. Sing penting seduluran. Sing penting seduluran. Ah, tambah sedulur wonten ing Jiwan. Nggih, wonten ing Jiwan Madiun. Madiun mriki. Desa Ngetrep. Nget ah, ngetrep nget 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 Ngetrep. Ngeretep. Ngetrep. Ngere Nge. Nge. Trep. Trep. Ngetrep. Ngeretep. Oke, alon-alon. Omong omongan karo kowe kok angel. Ah, angel rasa digarap. Alon-alon ae. Alon-alon. Nggih. Ngetrep. Nge ngetrep wis Nah, langsung. ah, bener. Langsung ngono wae ya. Nggih. Wonten ing ngetrep mriki mugi sedaya warga masyarakat lan sedaya ingkang srami rawuh sedaya pinaringan sehat jasmani, sehat rohani. Amin. Dipun paringi lancar rezekine, kathah melimpah berkah barokah. Amin. Sing tetanen yo dongake subur kang tinandur, panene melimpah, omone ilang. Amin. Sing pegawe mundhak jabatane, mundhak pangkate, mundhak gajine. Amin. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi kaya Mbak Niken Salindri. Insyaallah sok ben enek menteri sangka kene, Allahumma. Amin. Amin. Sing baku siji donga sapu jagate, Pak. Para pamriksa sedaya warga masyarakat Ngetrep Jiwan sak kiwa tengene kabeh pinaringan slamet donyane, slamet akhirate, Allahumma. Amin. Amin. Pak Bayu sekeluarga bar duwe gawe nanggap wayang dalang kondang, dalang sing tuse apik, trah dalang sing ora tau neko-neko, dalang sing lurus ora tau demenan, Amin. dalang sing Niki lho aja diomong-omongke to Mas Ayu isin. Kula ki junjung pake lho. Wong kula ki ya nyekseni. Kula ki dadi anake pake ki wis kawit puluhan tahun, rong Puluhan tahun mlebu Jawa Timur mergo sing gawa kula lho. 25 tahun punjul kula dadi anake pake. Urung tau krungu kok Pak Alek demenan, urung tau krungu. Lah, lho. Iki lho sosok skine ya iki sesine. Iya, saking primpene kok. Wah. Piye omonganmu iki lho? Bojoku melu lho. Primpen sing ngopeni ati. Njaga wati. Lho, Njaga mata. Nggih. Njaga pakarti. Oh, lah nek dalang ki ora kurang, Pak, jenenge godaan. Oh, nggih. Dagelan ya ngono uga. Oh, nggih. Nek ngendikane Pak Ustad lak pun cetha. Pripun? Apabila kamu keluar rumah di jalan kamu melihat wanita cantik, maka segera pulang dan tataplah istrimu. Insya Allah selamat keluargamu. Lah ngoten to. Kula nggih ngoten, Pak. Teng dalan gede ketemu wong wedok ayu, wah, kula tergoda iman kula, kula terus mulih. Oh, mulih, Mas. Mulih. Natap bojo. Nyawang bojo kula ternyata bener ngendikane Pak Ustad. Pripun niku? Ayu sing neng dalan, Pak. Bener. Wah. Wah, ning ayu ki lak mung nggon tata njaba. Nggih, nggih. Nek ayu ati ki mung bojone dhewe sing ngerti. Nggih, nggih. Dongane kangge Mas Mas ya Allah, Mas sapa? Krisna. Hah? Mas Krisna. Nggih. Muga-muga dadi bocah sing soleh. Nggih. Bekti ngabekti marang wong tuwa, agama, nusa lan bangsa. Amin. Tak kudang dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Nah, lire taruna ngungkuli bapa, sak mulya-mulyane, sak beja-bejane Pak Bayu. Bayu sok ben bakal luwih mulya, luwih beja Mas Krisna. Allahumma. Amin. Amin. Amin ya rabbal. Berarti anake sampean ya kaya ngono to, Mas? Alhamdulillah. Ya gareng. Nggih pangestunipun nyopet. Ya gareng to, Pak. Ya kepinterane ya kaya sampean. Lho pripun to? Anak kula sing jenenge Wahyo Wahyo. nika kelas 6 SD. Nggih, sing Wahyo. Nika wis tak wis njaluk gamelan kok, Pak. Nyeni budaya. Budaya wong ya rembesane budaya kok. Iso nabuh, iso ndalang, iso gareng. Tak tukokne gamelan, Pak. Lah terus Kenong siji tok nggo dodol es dung-dung. Walah, alah. Ya nut kemampuane, Pak. Nut kemampuan. Sing baku wong tuwa ndonga insyaallah tegese engko iso kabul, iso kanggo napake laku anak-anake. Bener, Mas. Mbah, yen to Paring dawuh Mas Gareng ki jan kaya ustad. Tenan. Kula iki nek ndongakne wong apik, wedene urip kula dhewe muntir, Pak. Oh, tegese luwih becik ndonga apik marang wong liya, pangajak iso balik luwih apik ning awake dhewe. Betul. Ning nek ngucape iki ala ning wong liya, kok nek bakale luwih ala balik ning awake dhewe tak luwih rekoso. Sesuatu yang baik ndang dilakoni, ndang ditindakne nggih to, Mas. Tegese menyegerakan kebaikan. Nggih. Nah. Oh, saestu Mas niku. Nggih. Jenengan swarga kali neraka pilih pundi, Mas? Swarga. Hah? Swarga. Swarga kali neraka? Nggih swarga to, Pak. Wah, kamangka dari ngendikan kecil sekolah agama wis ditajarke. Ya, supaya berperilakulah baik supaya esuk mben kowe munggah swarga. Tetep gadangane swarga. Sesuatu yang baik ndang dilaksanakan dan ditindakne nggih to? Betul. Nggih. Jenengan milih swarga. Ya ndang budal. Oh, kepleset aku. Kepleset nggon menyegerakan iki mau. Ah. Lah dadi sesuatu ki ora kudu kok mrungsung. Ora kesusu kula. Nggih. Oh, mati iki kabeh nglakoni. Nggih. Ora entuk wedi. Gelem ditandur ya kudu gelem dipanen. Nggih. Mula tembunge mati hurufe M A T I. Tegese M, makhluk semua yang bernyawa pasti akan meninggal. Betul. Mati. Nggih mboten? Nggih. Terus M. A. A akan tetapi tidak tahu kapan tiba saat dan waktunya. Betul. Nggih mboten? Nggih. T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus tua terlebih dahulu. Nggih mboten? Nggih. I. Iki sing jenenge takdir. Wis cetha. O. Mati yo. Wong mati kok iso o ya dadi mati yo to jenenge. Orang rembug nggon mati. Ning rembug ndongakne Mas Bayu. Muga-muga Mas Bayu bar kagungan hajat rezekine tambah ngrembaka. Amin. Ora lokak tambah kebak. Ora kelong bisa gumolong. Insyaallah tahun ngarep tetep syukuran melih. Nanggap dalang Pak Alek. Amin amin Mas. Sing usulke kula berarti kula katut. Nggih, nggih. Ngantek dalang Alek langsung ben ganti dagelan. Oh, titenono. Janji kula mayang jenengan mesti kula cangke wonten Samarinda ya tak cangke. Cangke. Sesuk jenengan teng pundi, Mas? Sesuk kula ten Kalteng, Pak. Lah kok ora pojok. Anu, kula manut wong kula sing ngajak nggih mung dagelan kok, Pak. Kurane anggarane mung cukup. Ya wis sampean sesuk yo mayang dhewe. Nggih. Wah, elok ngangge banget nggih. Nggih. Penonton. Iki sing diantu-antu penonton jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona, sang idola. Nggih. Nek cara tembunge iki iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nggih. Idola Genduk Niken Salindri. Salindri. Langkung prayogi katuran nggih. Iya, monggo monggo monggo. Monggo. Nah. Pak ingkang murba. Nggih. Monggo.